Nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela ngrekoso genep sesasi kowe wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula kowe gresula tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos lho ya angel